Minggu esok atus mrepot gas tipis neng resepsimu. Ayo Mas Gilang. Nyekseni cap kopal kwe rokok jamu. Statusku mien pacar saiki tamu undangan. Kelangan kwe aku oleh ijo prasmanan. Iki curhat Mas. Curhat toh? Curhat. Lakon apa lagon? Lakon ya lakon. Baik-baik. Ayo ibu-ibu ayo goyak. Yuk. Lek paino. Yo. Rasane bingung isih ra percaya telung sesiwi aku isih pacarmu. Bola saiki ono wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok waku. Amale indah kini berantakan tapi kita merampung nganggo undangan. Aku gagal tekon neng resepsina kowe sesanjingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi. Ipang. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit agar.
kasih matur sembah nuwun.